Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rawaina fi kitab Ibnu Sina an Abdurrahman bin Abi Lail an rajulin an abihi qala ngendika sapa rajul mau, Ja'a rajulun, ja'a teko sapa rajulun wong lanang ilan Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngendika sapa rajul, inna akhi satemene dulur lanang ingsun wajahun niku lara. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Takon sapa Kanjeng Nabi, wa ma iku apa wajah wahika utawi larane dulur sira. Qala mongko jawab sapa rajul mau, bihi lawamun, bihi kok yang dalam akhi lawamun utawi loro edan. Di tafsiran lawamun iki maknane loro edan. Wong sowan Kanjeng Nabi cerita nek dulure niku lara. Kanjeng Nabi tanglet, dulurmu lara apa? Terus diwangsuli apa dijawab karo rajul mau, larane niku lara edan Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, fab'as mongko becik ngutusa ya maksude nggawa ya keneng lah. Bi mongko wong gawa sira bi kelawan akhika mau ila iya maring ingsun. Baca mongko teko sapa rajul mau, baca rasa mongko lungguh baina yadaya ing dalem antarane kersane Kanjeng Nabi. Faqara mongko macaake sapa Kanjeng Nabi ing atase rajul mau, faqara fa'ile lungguri. Faqara mongko maca ing atase rajul mau Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macaake Fatihatul Kitab ing apa surat Fatihah. Singkat cerita, wong lanang mau sing dulure lara edan mau dikon Kanjeng Nabi, dulurmu gawa mrene. Gawa mrene engko tak tambanane. Bareng digawa rono terus dilungguhno nduk ngajenge Kanjeng Nabi. Bareng wis lungguh nduk ngarepe Kanjeng Nabi diwacana Kanjeng Nabi surat-suratan. Di antarane nggih menika surat Fatihah. Di pertama sing diwaos teng mriku diwacana wong sing lara edan mau kuwi surat Fatihah. Wa arba ayatin min awwali suratil Baqarah. Terus dibacakan surat lagi ya kuwi 4 ayat sangka surat Baqarah. Surat Al-Baqarah sing awal-awal nggih. Di 4 ayat di awal surat Baqarah. Sampeyan golek dhewe. Wa ayataini min wasatiha. Lan 2 ayat min wasatiha saking tengahe surat Baqarah. 2 ayat di tengah surat Baqarah. Diwacana maksudnya bar Fatihah, terus 4 ayat di awal surat Baqarah, terus 2 ayat di tengah surat Baqarah. Rupane apa wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illallah rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi hatta faragha minal ayah. Sak terusé sampai selesai. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illallah rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi sampai selesai. Jadi ya kathahne. Bareng ngono diwacana surat karo Kanjeng Nabi wa ayatul kursi lan ayat kursi. Wa ayatin wa salah satu ayatin min akhiri suratil Baqarah. Terus diwacana malih 3 ayat min akhiri suratil Baqarah. Saking akhire surat Baqarah. Sampeyan golek dhewe 3 ayat nduk nggone akhire surat Baqarah. Urut kudune niki. Wa ayatun min awwali suratil Ali Imran. Berayat maca surat mau, sak terusena yaiku maca surat wa ayatun min awwali suratil Ali Imran. Jadi ayat pertama dari surat
Ali Imran. Wa syahida wa annahu la ilaha illa huwa ila akhiril ayat. Iku surate. Wa syahida wa annahu la ilaha illa huwa ila akhiril ayat. Berdiwacana kuwi diwacana wa ayatun min suratil A'raf. Diwacana surat A'raf rupane inna rabbakumul ladzi khalaqas samawati wal arda. Rupane surat inna rabbakumul ladzi khalaqas samawati wal arda. Bareng selesai kuwi diwacana surat yang lain yaitu ayatun min suratil Mu'min. Kuwi surat dari surat Mukmin. Rupane fata'alam wal malikul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Kuwi diwacana ing ngajenge wong mau. Bareng selesai ayat kuwi terus diwacana surat malih wa ayatun min suratil jinni. Diwacana surat jin. Rupane wa annahu ta'ala jaddu rabbina matakhadha wa sahibata wala walada. Kuwi diwacana nduk ngarepe. Diwacana malih sateruse wa asrata ayatin min suratis Shaffat min awwaliha. 10 ayat dari surat As-Shaffat mulai dari awal. Jadi 10 ayat surat Shaffat mulai dari awal. Dari awal surat kuwi ngasih 10 ayat ngoten. Kuwi teruse ngoten. Wis selesai kuwi tambah neh wa salasan min akhiri suratil hasri. Terus diwacana surat 3 di akhir surat Hasr. Jadi diwacana surat tiga ayat di akhir surat Al-Hasr. Weruh iki nambani wong loro. Sampeyan bulan baleni dhewe. Terus selesai kuwi surat Al-Hasr mau 3 ayat di dalam surat Al-Hasr sing terakhir baru kuwi diwacana wa qul huwallahu ahad wal muawwidzatain. Diwacana surat qul huwallahu ahad lan surat muawwidzatain. Berarti iki termasuk ana sebagian sing ngarani surat ruqyah. Kulutu qala ahlul lugha al-lamam tarfun min al-junun. Dadi sing diarani roro lamam iku ya kuwi lara sebagian dari sakit karena gendeng utawa gila. Dadi nek ana dulure utawa tanggane kok duwe lara ketoke akale kurang genep, wong Jawa kurang genep. Akale kurang mungkin kadang perkara kakean beban lan liyane mungkin karena stres lan liyane sering-sering diwacana ki bolak-balik ana disuwuk nduk ngarepe diwacana. Ora ngono kadang ya disebul nduk banyu terus diombekne ngoten niku. Mergo sebagian hadis iki sadurunge ana cerita sahabat nggih praktekke ngoten. Dadi ana sebagian pas musafir niku ana wong loro dijaluki tombo. Nggih dipraktekno ngalih ruyah ngeten iki diwacana surat-suratan mau terus disebulno didoni banyune didoni kon ngombe ya wonten niku. Dadi macem-macem. Tapi nek versine Kanjeng Nabi niki wau dilungguhno ngarepe terus diwacana surat-suratan mau. Ngoten. Ki mari hadise dawa ana sebagian cerita sing nek sampean sing critane sing wis masyhur untuk diwehi hadiah pirang-pirang mi'atus syatin. Di sahabat sing nambani wong gendeng mau dihadiahi 100 wedhus. Sebagian cerita hadis yang lain. Yo gunakno surat ngaten iki mau. Dadi oleh wong nyuwuk terus wong nambani terus hadiah ditampa oleh wae. Asal ana hasile, nek ora ana hasile rung waras sampean tampani ya mbok. Gitu. Begitu saja durasinya. Al-Fatihah.